ning ngono ki yo ngadeg. Kuwi nek lungguh ki yo ning ngisor. Ayo ngadeg yo. Ayo. Ngene ranyang. Cek mung cah cilik-cilik saking beto. Iku pripun ben penak nggih sane ben penak sampun nek sampun ya diterusno penak to nek penak diterusno dan nek gak penak ya golek sing penak ngono lho temen nggih piye masuk to masuk bae kok yuk